Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dino iki Ustazah bakal bahas hasil ulangan harian Basa Jawa dek wingi. Nah, monggo bocah-bocah disimak penjelasannya Ustazah. Nomor siji iki yaiku bonus ya. Kemudian lanjut nang nomor selanjutnya jamuran ya keketok. Jamur apa ya keketok. Nah, jamur gajah becije saora-ora sira badhe jamur apa. Nah, pertanyaannya jumlah gatra tembang jamuran ing ndukur yaiku pira jumlahe? Gatra apa? Gatra yaiku baris. Pira jumlah barise jamuran iki judul. Nah, jamuran ya keketok siji, jamur apa ya keketok loro, jamur gajah becije saora-ora telu. Sira badhe jamur apa? Papat. Oke, berarti barise yaiku patang baris. Nah, terus lanjute tembang dolanan yaiku apa? Sing iki tembang sing ana guru gatra, guru lagu lan guru wilangan. Terus lanjutnya tembang sing dinyanyekake nalika dolanan, tembang sing dinyanyekake nalika pewayangan, terus yang terakhir tembang sing ditulis ing buku kidung. Buku kidung itu apa Ustazah? Buku kidung itu adalah buku untuk tembang-tembang. Nah, tembang dolanan sing mana jawabannya? Yaiku tembang sing dinyanyekake nalika dolanan. Nah, lanjut. Nang nomor selanjutnya ing ngisor iki salah siji titikane tembang dolanan kajaba. Kajaba apa artine kajaba? Kecuali. Kajaba titikane tembang dolanan sing endi? Basane prasaja. Bahasanya sederhana. Gatrane winates. Barisnya terbatas, ditembangake senambi dolanan, dinyanyikan ketika bermain, kemudian ukurannya dawa-dawa. Kalimatnya panjang-panjang. Nah, di antara empat pilihan iki sing endi sing uduk titikane tembang dolanan atau yang bukan ciri-ciri tembang dolanan yang mana? Yang ukurannya dawa-dawa. Karena yang ketiga ini adalah ciri-cirinya dari tembang dolanan karena yang dicari adalah kecuali. Nah, selanjutnya apa utamane isi tembang dolanan? Apa utamane? Keutamaan isi tembang dolanan apa? Sing pertama keterampilan, sing keloro budi pekerti, kapinteran lan pengetahuan. Nah, utamane isi tembang dolanan yaiku budi pekerti. Budi pekerti, tulung tinolong iku. Budi pekerti itu termasuk dalam tolong menolong, tulung tinulung, kemudian kasih sayang, gotong royong. Nah, seperti itu ya. Nah, kemudian ing ngisor iki judul tembang dolanan yaiku ilir-ilir, Mas Kumambang, Mijil lan Kinanti. Lah, yang dari 4 judul lagu tersebut yang mana yang termasuk tembang dolanan? Yang pertama, Ustazah, terus Mas Kumambang, Mijil, Kinanti itu tembang apa? Yaitu tembang mocopat ya. Kemudian yang ini, selanjutnya aksara Jawa, Ibu menyang pasar malam. Pasar malam yang ditulis nganggo aksara Jawa yaitu yang mana? Sing siji, pasar malam. Oke, sing keloro, pasar gede. Sing ketelu, toko malam. Sing kepapat yaiku aku malam. Sing endi? Sing pertama. Opsine jawabannya yaiku sing pertama. Kemudian lanjut. Aksara Jawa ing ngisor iki yang ditulis nganggo aksara Latin yaiku apa iki diwaca? Ana talinge, ana huruf ma, ana huruf ja, me, ja, terus ana huruf ra, ana sukune. Ben aksara Jawane muni u. Kemudian ana aksara sa lan aksara ko terus dipangku utawa diweni sandangan pangkon diwaca meja rusak. Nah, nang kene iki ngendi jawabane? Yaitu sing
ketelu meja rusak. Terus yang terakhir selanjut ya, pangkon iku ditulis ing titik-titik ukara ing aksara Jawa. Ing ngendi pangkon kudu ditulis ing ngendi? Ing tengah, awal, lan akhir. Sing bener sing ngendi? Ditulis ing akhir ukara atau di akhir kalimat. Jadi sandangan pangkon itu harus ditulis di akhir kalimat. Kemudian lanjut, aksara Jawa ing ngisor iki yen ditulis nganggo aksara Latin unine huruf ma, huruf wa, ana layare ben mateni R, kemudian huruf ta enek wulune diwaca mawarti. Dadi huruf pa ana pepete pe ra wa terus dipangku. Sing endi jawabane? Yaiku sing keloro, mawarti dadi perawat. Nah, semono uga penjelasane Ustazah dina iki. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.